kemudian di monggo saged ingkang badhe doa monggo sedikit. Grup berdoa mulai. Dan menika wonten ingkang boten prau nami sakit. Sakit saged enggal tangan. Oke, saderengipun pepanggihan dinten menika dipun nika wonten tes nggih. Tes rumiyin mangke kula bagi salahipun lajeng saged dipun garap piyambak. Sampun cukup bagi monggo saged dipun garap rumiyin. Jadi sampun rampung anggenipun garap tes. Sampun. Menawi sampun saged dipun kepalaken nggih. Nggih, mangke sampun rampung anggenipun garap tes. Terus dinten menika samangke kita sedaya badhe sinau kalian tembang mocopat pun tembang mocopat. Nah, Pariso sinten ingkang nate mirengaken tembang mocopat? Sampun nate apa dereng? Sampun. Tembang mocopat menapa? Pocong. Nggih, pocong menika ngarep satu kali jenis tembang mocopat. Nah, dados wonten ing pepanggihan dinten menika samangke para siswa saged sinau tembang mocopat lan ugi samangke saged nyenden nembang. Amargi tembang mocopat menika kados lagu utawi lagu saking ngangginakaken basa Jawi. Saya saged nembang lan mengertosi makna saking tembang mocopat menika tembang mocopat sampun. Nggih, amargi pepanggihan sampun dipunwiwiti, lajeng mlebet wonten ing materi tembang mocopat Jawa. Iki kanthi tembang mocopat. Tembang mocopat menika tembang tradisional Jawa ingkang wonten patokan utawi paugeran. Lajeng patokan utawi paugeran tembang mocopat menika wonten juru gatra, guru wilangan kaliyan guru lagu. Lajeng kan tembang mocopat menika tansahipun wonten 11. Wingi dan kalau balik-balik lumama namo luro lumama lumonam rojiro lucino siro luro luciro lumonam luro luciro sekar kambu ping catur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katula-tula katali kadaluwarsa katutup kapatupan dadliyawon. Ini kita sama-sama belajar, tapi sarang-sarang rumiyin sepisan ajar nembang mocopat Jawa. Iki monggo sarang-sarang nggih. Tunggal kali 3. Sekar kambu ping catur kang cinatur pola kang kalantur Ada luasa
pinter dia ditemukan jadi perhatian mawon. Nah jika kalau mau dengan saking tembang maca gambung jadi dilaksanakan kasih tembung apa tembung ingkang dereng dikemaksasi di tembung sekarang menika tegesipun tembang. Oke, mantap mawon. Menika kalau wau materi juga kalian tembang mengasalkan dulu. Ini salah satu pun menaik wonten ingkang badhe nyuwun kristal tapi akon pinter. Oke, badhe nyuwun kristal menapa? Oke. Di kalian makna di nama tembang jambu terus kalau menawi badhe ningali makna di kita mengertosi ketembungan ingkang wonten ing tembang jambu. Terus kalau mau tembang jambu awon mekawi dadi ala. Iki sampun pamuli nggih. Nggih. Nuwun. Ini dipun-lajengaken kangge dilatih tembang nggih. Terusipun sak mangke para siswa saged berkelompok niku saged ngajeng kalian pinggiripun mangke dilatih nembang jambu. Saged kelompok sepisan-sepisan. Lajeng samangke sasampunipun perkelompok menika nembang samangke ugi saged majeng dilatih kangge penilaian menika perkelompok iki. Terusipun wonten ing pepanggihan menika wonten kalih terus saged nembang kelompok latihan pinggir lajeng samangke saged majeng perkelompok. Nggih, terus wonten setunggal kali kali rumiyin nggih, kali kelompok rumiyin mangke badhe nembang gambung. Saking kelompok niki piye? Nggih. Langsung nggih. Iki nembang 3 kelompok bareng. Nggih. Setunggal kali 3. Sekar kamu pidato panjenengan pola pampalan pun tanpa turun paula hatari pada luar sofa tutup papatupan negeri awon. Nggih sampun, nggih sampun laras. Lajeng kangge kelompok salajengipun kelompok kalih nggih. Monggo saged dipilih setunggal kali 3. Sampun mangke menawi belajar dipun uji saged warung serumane nggih sawantenipun. Nggih sampun sedaya ugi. Nah, dipun lajengaken majeng nggih, majeng kangge penilaian. Monggo saking kelompok tunggal, monggo kelompok majeng. Nggih saged titik. Yo, biji. Yo, tunggal kali 3. Sekar kamu pidato kajenengan pola pampalan awon. Moga saged masuk mari tekan dulu. Terima kasih tadi balai kang sampun hobi macet nggih ya. Moga gambung. Nggih amargi materi sampun pungkasan kalau sampun saged gladen namajeng kanthi pamiji praktek pegang gambung salajengipun kalau disampun sinau di sedaya berikan gambung. Terusipun menawi para siswa badhe saged alahnya nggih nembang saged ningali YouTube lan belajar piyambak.
supados menawi ingkang badhe nderek lomba napa sanesipun lan boten kebablasan dados awon. Iki mari kita pembahasan menika wonten soal postes saged dipun jawab terus kalau ingkang wiwitan wonten krites lan pembahasan wonten tes. Mari saged dipun jawab piyambak. Oke, saged dipun tingali salipun lan dipun garap. Monggo. Sampun rapor dinipun garap postes. Sampun. Sampun saged dipun kepalaken. Nggih, mari sampun garap postes, terus pepanggihan dinten menika sampun masih konselor sedaya sampun pikatuk biji kalau wau anggenipun praktek belajar siswa atau biji postes dinten menika. Para siswa temen apa mboten? Temen anggenipun sinau nggih kalau saged hobi tapi belajar kembang anggur. Aja kok menawi ingkang taksih kangelan utawi deremanya saged dikawal sinau lan dipun pirengken bola bali supados langkung apal kalian jawaban nanti saking tembak anggur. Ini lagi sampun cekal, gue sakit keplok luwih, lagi sampun rampung. Sampun derek kemudian saya masih nalar kita menikah. Dia sedaya sama ke dari kalian lagi di Maya sama ke impon paringan kalau sakit informasi nawe dan kan di pasinal rumahan sakit informasi nawe yes. Jadi kamar kisah kita sakit berkomunikasi nanti sarangan ya. Monggo sakit siap-siap kemudian. Monggo sakit bismillah pimpin doa. Syukur. Berdoa mulai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.